Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-alifil ma'luf ujburna hajatina. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidana ya Rasulullah. Khudh bi aydina qallat hilatuna adribna. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa salli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil asad wa salli ala qalbi sayyidina Muhammadin fil qulub wa salli ala qabri sayyidina Muhammadin fil qubur. Allahumma balli ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyyata wa salama. أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله. Cinta ni kau cerita, nak ingin kau cerita lagi, buatkan. Ahmad Muhammad. Jadi sambung lagi ayat 49. Ini ayat sekat ya. Qalu la bayra inna ila rabbina munqalibun. Nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. الله قالوا مجاب سوكو أهلي شهير أهلي شهير سيدو إيمان لا ضير أرى أنا كملارتان وطا أرى أنا كواكب kina medhen oraton o tidak ada ketakutan la wayra orano kemelaratan inna satemni ingsun kabeh ila robina maring pangeran ingsun kabeh iku mongkoli buna iku podo bali seket tukang-tukang sihir podo mangsuli ora dadi apa arep kok siksa arpo kok pateni ingsun kabeh tetep iman marang pangeran Nabi Musa. Ingsun kabeh sakwise mati bakal padha bali suwan marang pangerane ingsun. Dadi sakwise Musa iki dudu sihir, itu bener-bener mukjizat. Tandane apa? Tandane wong teken dadi ula kok bisa muntah kabeh entek kabeh teken 70 entek tampar tali 70 entek.
biasanya nek bertanding sing menang yo orang ndek sing kalah isi utuh dadi tekan iki nek biasa wis kan punya usmi pertandingan sihir. Wah pertandingan koyo nang TV kan nggih pertandingan sihir. Pertandingan sing menang ora iso mental, sing kalah isi utuh. Biasane tekene Nabi Musa mboten. Malah dadi ula nguntal apa sing ana nang diuntal kabeh kan. Malah nek Firaun ora mlayu coy Firaun yo. Diuntal syukur kon wae ora. Jengkel aku nek Firaun kuwi. Tekan pitung puluh duntal tampar tali telung pitung puluh duntal kita berpikir mengarang memang Pak diparingi iman datang Allah Ta'ala dilalah kersani Gusti Allah kuwi pikirannya nyanda ya kena kok kuwi berarti ki haki perkara ni Musa kita kena Musa itu main-main sihir ki aku Pak iman marang Musa wah iman kabeh dojukul sujud iman marang Rabbil Alamin iman marang pengenan Nabi Musa karo Harun. Memang Gusti Allah wis paring dilalah ana ana kaya sampean iki coba. Sampeyan ngaji dilalah iki kan ana musabbib. Musabbib yang menyebabkan. Contohnya Haji Sapi'i. Menyebut tuh ngaji pertama ini di masjid temu sama sampean? Arifin. Nah, Pak Arifin dalam tuh Pak Arifin. Pak Arifin diendi. Aku terus ngaji, ya. Ngaji ngendi? Ngaji nopring go oh apa ya nyetak jel tak minu aja lo si bapak ya arani ki musabbi lagi tukang siya sebabnya pak iman dilalah dudang ring Fir'aun wadal bongso jaduk-jaduk kan jadi pilihan-pilihan di gawal itu ada siji orang-orang yang orang pendal pada dilalah pak iman niku yonono baik dilarang tundang Fir'aun, nek ora tundang Fir'aun ya ora bakal iman mung 70 gitu. Iman marang Allah Ta'ala. Iman marang Rabbil Alamin, iman marang pangeran Nabi Musa. Diancam nek kowe tak tugel tanganmu kowe. Wala wale. Dasar wis imane kuat. La qayyim. Lawaira inna ila rabbina munqalibun. Ancamanmu Fir'aun aku ora wedi karo ancamanmu. Pak ditugel, pak dikapake, aku pak pateni karo wedi. Sebab aku tak bali marang Allah Subhanahu wa taala alias mati. Aku bakal mati orang udah terus nah, ini iman walaupun sedih lo walaupun urung suwi iman karo Nabi Musa tapi krono saking ikhlasi lururi dari Allah Ta'ala jika dikapak-kapak no orang memang wa masyukuhu bil iman mahdul wusuli ila mardati ta'ala wal istirahu fi anwari ma'rifatihi wa hadha a'la darajati syiddiqin. 70 tukang sihir sing imani anyar mau itu adalah hebat memang benar-benar iman sing murni karena apa? Luru ridhani Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek dicoba ke wong ngaji kuwi padha kowe ora iso nyong ngaji wis 7 taun luwih pendhong tinimbang kowe wis pira isih ping 3 urung mesti dadi sing ping 3 cok luwih pendhong sing karo sing 3 taun mulo sing ngaji isih ping 3 alhamdulillah nggih alhamdulillah ngaji ping 3 alhamdulillah tapi bahaya nih pak. Nek orang bisa mardotillah sama ngaji ditiru tiru ahli sihir ini ahli sihir anggone iman lururi tani kusi
Nek sampean ngaji kok niate ora lurus dan Gusti Allah, ora dadi tenang. Tandane, ya tandane iki kok ngapunten nggih. Nek kula sanjang ampun aduh nyindirnya kok ampun nggih. Nggih. Temenan. Orang rasa kesindir. Ya. Tandane iki tandane tok tapi sing kurang mahbu, beriki hanya kurangnya. Lah, ya jong nek ana sing bonceng ya mangkat. Nek ora ya ora. Iki nyung yang penting nek ana sing kopi kula digapunten nggih. Eh berarti sing mungkin ya. Aja mungkin meneng bae. Kok meneng sih? Lah kula mboten kok kuya kuwi lha. Aja meneng ya. Ah ya nek ana sing bonceng mangkat. Ah ora ana ya ora. Ana sing kowe mboten mboten. Sing wis klimat ta ana sing wis. Ki ora nanggul muslim alhamdulillah. Iku hanya tandane tok ora kaiki tapi alhamdulillah poro-poro sing gelem mangka ditelung ngaji. Ki lho iki. Nek arep bejane piye-piye? Ora ana sebele nombak pi. Pinto ora duwe. Melaku. Ya aduh, jane sing biasa temen, aduh nopo kok kuwi ora kaiki wis kok bareng mending bareng-bareng gelem ngaji. Akhire wani mati ning bejali gebrek, ayo wis. Wis bejali gebrek nyambung ngaji. Kiarane kaya ahli sirik wis berarti tak pateni. Ngomong sampean ora tak pateni. Ahli sirik iman iki perdo mahdul usul ila mardatihi hanya pingin entuk ridhani Allah Ta'ala. Pak pateni monggo, Pak ditukul tangane monggo, Pak digampake monggo. Mula sampean kabeh sing ngaji iki aja seneng-seneng juga iki. Belum berakhir. Nah, urung-urung akhir. Ika syarapan inna ila rabbina munqalibun. Kita ini bahkan besok bali marang Gusti Allah. Bali ke apa? Bali kuwi mati. Kirane bali marang Gusti Allah. Kaya bang ulama-ulama aulia sindi sing di Fatihai mau kuwi. Iki harapane pingine mau. Pingine ketemu Gusti Allah. Lah nek pingin ketemu Gusti Allah syaratnya kudune mati. Dadi ki wong sing tiang-tiang sing ora wedi mati, justru ngarep mati ini kapan. Mbah wali ulamae solihine senenge pore ketika meninggal dunia, tapi santri-santri do nangis gitu apa beten. Aja kira-kira nek nyong mati yo. Nyong mati kan nyong senenge pore. Ya Allah, Pak temu Gusti, sampean sedih apa seneng? Nah, senenge pore Pak temu Gusti Allah. Pak seneng Gusti Allah. Pak temu Gusti Allah. Sing paling sedih dhewe ya mumun sedulur. Durung ora temu. Aduh, kapan iki ora urung kendi sing kaya ya nyong pas sak dunia ora ono. Dan jamu lurwamu nek ora percaya. Ora ono. Lah mati wedi ora sah. Orang satu wakil orang mau mek mati mau otomatis mau mati dewe. Justru mati ini sebenarnya por asalnya apa? Pak ketemu Gusti Allah. Kini yang ngomong ke kita, aku tekan kamar dan berarti kuih ke mau sama cucu ngomong ku sih kamu dikelahan sampeyan. Udah lho, mulai masa kesini enak. Oh cucu dong kok kuih ya dong kok kuih ini urung bayi yang mati orang. Orang dongengo nek wayahe mati-mati nyong dongengo kira mati. Sampeyan citane anyong ora pantung engko kuwi ah. Nek aja mati, dongeng tekan mati syukur ya ora. Sondone ora ana ni. Tata wae. Sampeyan mau dimati mboten? Sing muni mboten insyaallah umure panjang. Bali di mana? Sampeyan mau dimati mboten? Sing ora dimati yo. Yo bakale mati. Bakale mati, bakale mati. Inna ila rabbina munqalibun. Harapane opo lah?
kok sampai wani dipandeni orang di dipotong tangane orang di dipotong sikil kiwane orang di tangane kiwa dipotong orang di sikil dengan orang di inna natamau an yawfira lana rabbuna khotaya أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين إنا ستمنا إنسون كبه نرمعو إكو ngarep-ngarep sampai إنسون كبه ayo fira ingin toh ngapura lana marang kita Rabbuna sopa pengiran ingsun kabeh khotoyana ing kesalahan-kesalahan ingsun kabeh angkuna krono yang toh ono sopa ingsun kabeh iku awalal mu'minin iku kawitane wong-wong kang mungkiman sekat sisi ingsun kabeh padha ngarep supaya pangeran ingsun kersa ngapura marang kawulputan kaluputan ingsun mergo ingsun kabeh tetep dadi kawitane wong-wong kang padha iman ingsun kabeh karo kita kuwi padha tapi mending kune ingsun kabeh diwaca ponane kisah suwe banget Nabi Musa anggone berjuang berhadapan karo Fir'aun sakbalane wis pirang-pirang ayat mujizat-mujizat kan disuguhake marang Fir'aun sakbalane nanging Fir'aun sakbalane tetep ambane loh malah tambah-tambah anggone musuhi marang Nabi Musa barang wis 30 tahun suwene 30 tahun isih tetep bale loh lagi Fir'aun sakbalane dirusak garam ono ing segoro jadi sawise digarem iki sawise barelo 30 tahun suwi berarti iki harapane apa harapane inna natau ayyam firolana rabbuna khotoyana bisane aku ra wedi krono aku kuwi ngarep-ngarep kita ansirah iki ngarep-ngarep supaya angsal pengapura saking Allah Subhanahu wa taala sakwise ahli sir mau padha syirik nyekutake dateng Allah taala niku sakwise padha syirik pirang-pirang tahun nyekutake marang Allah taala hanya harapan apa? Harapan hanya pengapura saking Gusti Allah. Hanya harapan pengapura saking Gusti Allah. Wa kunna awwalal mukminin wa kunna awwalal mukminin. Lan kita iki kawitane mukmin. Kok bisa nak ngarep-ngarep pengapurane sebab piye? Sebab bisane aku ngarep-ngarep kuwi sebab kita wis ngrasa nglakoni kagian dosa lan anane kita iku termasuk wong-wong mukmin sing percaya karo Fir'aun sing pertama nalikane wong-wong sido hadir nang tempat sing adu sikir mau jadi harapane apa kok nyuwar-ngarep ngapurane Allah taala sebab aku kuwi wong sing iman pertama kali sing nanggon jamaah Fir'aun sing hadir nang kono dadi sing kono babat sing babat iki adalah 70 ahli sihir wis ahli sihir wis ndae bubar iki wis lais podo iman akhiri dipotong koper dipateni orang wallah alam orang ketiga orang sekarang bisa dipotong bisa orang no ceritanya maling
lah sirki jane nek wani mungsu karo Firaun kuwi yo yo wani mung iki wong mesti kabeh sasampun pun mekaten. Nah baru wis 30 tahun 30 tahun wis Musa karanyatane Firaun wis koyo pi terus ora maren-mareni wis saiki kowe budal kok wis budal lunga bae jek kono. Ujian ini bro, telung puluh tahun, subhanallah telung puluh tahun, kamu mau sing ali sir-sir dong minum kabeh muka ali sir mau berarti ya akhirnya husnul khotimah dan sahabat sing sudah ngaji ini muka-muka terus kami tekan lojo berdot nang tengah dan hidayatnya menghidayatan musilatan gilal matruk hidayah sing nekah ake atau sing tekan maling perkorokan di sukri yaitu suwargo. Sebab mana ngaji memang uratkan akhir, memang dasar uratkan akhir memang dasar uratkan akhir apa mana kok wong supaya yang harus siapa sih ngaji wong wali usbesbut wali pinter bahkan dipercaya na negara ini ngumpuli ulama-ulama liane pinter luar biasa. Tapi memang dasar mesti karang bahwa gue adalah mu'akhiri suluh khotimah dilalah yo ono-ono bayi dilalah ono wali seneng karo pembantuan yaitu anak yang rajane gari-gari rajane itu yang gue itu anakku tapi gue ojo metu di Islam krono wani krono sakit senengi wisnya metu di Islam akhirnya melebu mortak akhirnya untuk mongsi ayu lagi arane agama Islam didol sing murah oke okay? Hukum didol iman didol karuan mongsi ayu tok iski bapak-bapak ya terutama sing duduk-duduk ya tak tau i kirusnya tak duduk-duduk bapak sing duduk-duduk sing dong ngaji umpamane sampean tak entoke rondo sugih sing ngaji nang kene tapi syaratnya sampean ojo ngaji Quran maneh milih ndi apa milih ngaji ora entuk rondo apa milih ora ngaji entuk rondo sugih nah iso kuwi loro bojoku ya sing sak grup oke jadi ngaji lebu ana sing gendho nggih engko ana sing rondo lah nggih ora sanyo ngomong nyombae Pak Yai kula rada pengin bae ya ojo ngerti dhewe rada pengin rada ya engko lanange mule bae kula rada pengin aku bener engko tak kene engko tak on sampe yo sing ireng mosing putih bener kula sing sing putih ama lho sing putih kan sing ajil sing putih rondo nggih ana sing rondo putih ana sing rondo ireng ana sing dhuwur ana sing pendek ana sing lemu ana sing kering ana sing sugih ana sing rada melarat ta sing loro wa auhayna ila Musa an asri ibadi innakum muttaba'un Ainalan paring wahyu sopeng sun ilah Musa paring Nabi Musa an asri tegesim pelaku bini sopesino biba tinggalan kaulo insun inakum sak temne siro kabeh iku mutaba unuku bakal ditututi saya keloru ini seru kali lan insun Allah paring wahyu marang Nabi Musa kang surasane sira berangkat to ana ing wektu bengi karo karo kawula ingsun yaiku kaum Bani Israil berangkat metu tumuju marang segara dadi ora tumuju marang syam utawa tanah daratan sira kabeh mesti bakal padha ditututi Firaun sak balane sawise 30 taun berjuang memperjuangkan Bani Israel karena Fir'aun itu tetap simbali lo orang gelem mana orang gelem iman ahli usia lah lo lungo pun lungo kon lungo
Israel sing iman marang Nabi Musa. Sebab kan Bani Israel ana sing iman karena Nabi Musa, juga ana sing ora. Sing iman sing mojak sing iman. Sing iman. Monggo kulungane di lungane laut. Aja ning siapa dari daratan, lungane ning laut. Kono cuwito yen menere ngebung. Lah jalan buntu ra. Ngebung jalan buntu. Innakum muttaba'un krono. Krono tak perintah kon metu mau. Kowe bakal dikejar, dikejar bae, penak dikejar. Diput yo padha bae. Kowe bakal dikejar karo Fir'aun lan sak bolong-bolone. Langsung sing mimpin Fir'aun dhewe. Sing mimpin langsung Fir'aun. Ora jenderale ora. Fir'aun langsung dipimpin dhewe. Tapi mati kabeh. Falidrukum kulakosurikum ilam bahri. Falidrukum moko orang nemoni sopono judukum ing serokape kulakosurikum ing dalam sabri itu moko serokape ilam bahri maling laut. Ngo Fir'aun senaja mau suruh kowe orang bakal tekan sak durunge kowe tekan laut. Mau sing atau kusi Allah. Wadal jarane Fir'aun wah hebat hebat. Lah Nabi Musa lah mlaku. Mlaku diaya kanggo jaran mesine kan kena. Mesin ini apa ya? Namun akal tapi orang iso kaya walet walet kan wakil sepudu ngayok hijet mesin ini kan kayaknya kebalap gini apa ya? Gini apa badan tapi walet orang iso balap lagi Pak Sis ya es kudin tidur lah Pak Sis ngomong iso balap hijet cuma Gusti Allah ngeresake ngeresake walaupun hebat jalan kudu-kudu banter-banter sehat-sehat Allah tahu orang kesakit orang bakal insya Allah sehat orang bakal falati kukum keblam sulukum ilal tahrim inna kolam ma'am Musa kol likomi Fir'aun orang bakal tekan orang bakal tekan warang waktu kol kaum-kaum Nabi Musa si mau iman karena Musa kita ngomong karena kami Fir'aun malam ini adalah bodohku malam ini adalah bodohku gue kabeh bakal bodoh mati bakal bodoh mati ini adalah bodoh bodohku donguni ini jadi bodoh nih jadi terus doya Nabi Musa diperintah mana karena bingung kipri pri Musa pri Fir'aun sing nguri kono ki wis tato. Ki nyoba pri apa jikur laut en mbok ni sabar. Dipenongke tekne laut e sesikir nganti tekan pinggir. Berarti kan dawane kon. Fir'aun ora menyadari mulane Fir'aun yo awake dikesalen nyasar nyasar kaum e. Doyan terus meh tekan pinggir meh tekan pinggir jane kowe meh tekan pinggir Nabi Musa karo wong sing iman do mentas Fir'aun kerem wis iki Fir'aun kerem lah karo kerem bener Fir'aun jane Pak maca syahadat tapi suara wis ora ganggu wis ora ora dadi ngono iki syahadat Fir'aun wis ora ganggu. Fa arsala Fir'aun fil madaini hasyirin. Sampai singken niki critane dereng rampung sebab si ono ayat-ayat sing suwi kan urung apa kuwi isik kon lumothok engko bakal dituti. Lah tuntutane piye? Nah, critane sing lengkap fa arsala Fir'aun fil madaini hasyirin, Fir'aun ngampun Quran ngumpul-ngumpul ke bolo tentara sing Fir'aun ngene. Walah, apa golongan Musa sipi dinye terus banyak Fir'aun ke dedek ke aku emosi dedek ke nyong jengkel terus dia Nabi Musa ini karena tentara ini tenang sih waspada kita kudu waspada Fir'aun di karan ke bolong ini kita oke soko waspada ini alasannya pengajian rebus yang beda
Dugi niki cerita meski secara singkat mungkin-mungkin angsal dari Allah, angsal rahmati Allah, angsal kemurahan Allah, angsal syafaatnya Al-Quran, angsal syafaatnya kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, angsal syafaatnya para awliya, syuhada, solihin, ulama, ilamilin, ikan sabun kita fatihai, sehingga kita sedaya wangsul datang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ganti nyandang husnal khatimah, husnal khatimah, husnal khatimah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma inna nas'aluka bi jahi nabiyyikal karim wa bi hurmatil qur'anil 'azhim wa bi karamati awliyaikal mukarramin an tusalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin wa an taj'alana min umurina farajan wa mahrajan wa taqdi hajatina fid dini wad dunyal akhirah ya fattah ya 'alim ya razzaq ya karim iftah lana bil qur'anil azim rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana hafidhu wa huwa arhamur rahimin allahumma inna nas'aluka lutfan bima janna qadir amin allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'ala bika muhammadur rasul wa na'udzu bika min syarri ma sta'ana bika muhammadur ya allah kami minta kepada-Mu ya allah seperti yang telah diminta oleh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kami berlindung kepada-Mu ya Allah yang seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlindung minta perlindungan kepada-Mu ya Allah. Ya Allah kami minta perlindungan kepada-Mu ya Allah seperti aulia syuhada salihin ulama alim ingkang kita patahi nyuwun datang panjenengan ya Allah. Lan kita nyuwun pangreksa datang panjenengan ya Allah. Ingkang ulama aulia syuhada salihin ingkang kita patahi pernah nyuwun perlindungan datang panjenengan ya Allah. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arhamni Allahumma rahmani bil Quran,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.